Minta itu dipilah-pilah loh. Ada minta krono Allah, ada krono surga, ada krono pahala, ada karena dunia. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngendika, doa bainal adzan wal iqamah la turaddu. Doa utawa njaluk ring Gusti Allah ya ndonga bainal adzan antarané adzan wal iqamah lan qomat. Iku la turaddu ora bakal den tolak apa ndonga. Wajib apal sampean kanjeng Nabi ngendika lho. Wong gelem njaluk ring Gusti Allah antarané adzan lan qomat tok cer. Cos pleng apa mana sitok gas gak ono ya mesti ketompo nah itu gak ono adzan ono oleh komat tok ya sak durunge komat lanang-lanang ono adzan lho kaya apa nek mari adzan sak durunge komat njaluk cahya khusus njaluk pinter ngaji soalnya laturadu mesti ditompo gak bakal ditolak Gusti Allah. Lho ngene-ngene iki lho cah sing kudu dititeni. Ngene iki donga-donga mandi waktune hanya terbatas. Ditani wong sing gelem njaluk ring Gusti Allah antara adzan lan qomat mesti ketompo. Cos pleng. Kanjeng Nabi sing ngendika sapa wae gak percaya. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aidan halemane. Kanjeng Nabi ngendika maneh cah. Aso imu la turaddu dakwatuhu. Aso imu tae wong kang poso, poso sunat iki. Iku la turaddu ora bakal den tolak apa dakwatu. Dungane soim, dungane wong kang poso. Wong sing poso nek gelem ndonga mesti ketompo. Tapi ku eling-eling, nek iso Senin Kamis poso. Utusan butuh apa-apa kepengen kasil sak nalika ya poso. Nek mari apa gampangane? Lho. Mari salat gelem donga, ya Allah muga-muga. Kene biyen tau ya poso sampai 7 dino. Tau poso 40 dino njaluk ilmu. 40 dino tak pasane. Dungane tak ulangno sampeyan iki. Dungane njaluk ngelmu 40 dina tak pasani. Lha kaya waktu poso aku poso gak mangan apa nyawa, gak mangan iwak, gak mangan apa cakok pembunuhan, gak mangan pitik. Posone ninggalo nyawa 40 dina tak praktekno jamane tahun piro ya? Sekitar tahun 71 nah. Dungane tak ulangno sampean iku. Lho saiki nyatane iso ngaji, iso apa sabidurute. 40 dina tak pasani, gak mangan iwak. Kenek apa gak mangan iwak sakno cah, iwak kok dipateni. Gak mangan wak pitik, matene pitik. Mane matene wedhus. Sama negara wongso ta, mangan wedhus padha matene wedhus. Kebangetan menungso, menungso. Lulah gampangane. Diteni. Aso imu la turut dudak waduh wong poso mesti ketompo penjalui poso sunat wabil hakikoti sejati ning perkoro inna syarofal awkot sate mulyone piro piro waktu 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 sing paling mulyo kanggo sama nendungo jambiro iku yarji ubali opo syarofil awkot ila syarafil halati maring mulyane piro-piro piro-piro tingkai menungso ya tingkai menungso kenek halati tingkah pola jadi sakjane cah siji desa siji coro waktu paling mulia kanggo ndonga jam piro siji menungso siji gak podo nek sama nojo jam telu bengi ngantuk gak ngaji sampe jaswa sampe sore turu cah jam telu ndonga nih lho ya mulai subuh sampai jam rolas bengi
Siji karo pengangguran jam telu bengi tangu sampe jam telu bengi. Tu apa melek situ gak sekolah, ojo nek wis jam roh pinang turu. Engko nek jam 4 nang tangi. Iku kanggo sampean kabeh mergo sampean belajar. Gak padha lho ngene iki mau. Iyalah. Tadi ditani sakjane waktu paling mulia iku CJD so CJ coro. Nek cah pondok gak padha maca noma. Nek gak ana oma jam 3 bengi pondok aja. Jam 3 bengi wae turu sampean. Dungane esuk-esuk. Iki waktu sahar krono ta waktu sahur. Iku waktu sofail qalbi waktu bening ati. Iki sebabe kena apa ta jare waktu paling mulia waktu sahur jam 3 bengi mau waktu ati tenang. Ati ini tenang nih sampe ya gak bingung sesuk sekolah sesuk sekolah. Dadi waktu paling mulia waktu tenang sampe nek ndonga gak bingung karepe dhewe. Gak penak ta mosok ngono kok gak iso. Mafarohi lan kosongnya kalbu kosongnya hati minal musyawisat soko gangguan-gangguan iku kanggo ndonga ya apa wae sampean atine tenang gak akeh gangguane. Wa yaumu arafata besok dina Arafah tanggal 9 wulan besar waktu mulia kangge ndonga. Wa yaumu Jumat dina Jumat ya iki paling mulia ngaji padha karo ndonga. Waktu paling mulia kanggo ngaji dina Jumat. Sampe ngaji kapan kudu dipaksa keamanan. Meneng kabeh sakmene akeh wedi keamanan. Mulya-mulyane ngaji ngaji dina Jumat. Waktu istimai imam waktune kumpule pira-pira imam ya konsentrasi wae imam ya makna murade waktune musatno konsentrasi apa ya ngene iki niat ngaji tok gak mikir anake bojone gak mikir ngaji iki ana istimai imam musatno konsentrasi pas mikir kepengen pinter lah iku aku mulya kanggo ngaji. Wata'awunil kulub lan sakjane maknane padha ya. Makna asli bae ya. Lan tulung tinulungane aunun itu alklub piro-piro ati piro-piro akal ati tulung tinulungane piro-piro ati iki makna asli ya maksudnya apa padha wae musatno konsentrasi iku waktu paling apik kanggo ndonga mantep iso musatno konsentrasi. Lho, iku waktu paling mandi kanggo ndonga. Wahalatu sujudan keadaan sujud nalikane sujud iku ya nek butuh apa-apa ring Gusti Allah sampean sebutno. Ya Allah, muga-muga ta cara Arab. Waktu sujud waktu paling mulia kanggo ndonga. Dadi kenek lho sujud gak tangi-tangi sampai setengah jam gak apa-apa sembahyang sunat. Banyak hajat sujud kok sampai setengah jam gak tangi-tangi ngantuk turu dan bukan dongo ya Allah muko ya Allah muko waktu sujud paling mandi waktu kanggo njaluk ring Gusti Allah aidon kalimane wahalatu sujud aidon iku ajik daru luwe cocok bil ijabah kelawan den sembadani waktu paling cocok untuk disembadani kapan cang? Waktu sujud
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngendika, akrabu maya kunul abdu mir rabbi wa wasajidun. Utahe luwe parek-pareke mangsa. Parek-pareke waktu ya kenek. Ya kuno kang ana al abdu sapa menungso mir rabbi marang pangerane abdu parek-pareke waktu sampean parek karo Gusti Allah. Ya apa cang? Ayo. Parek-pareke mangsa sampean paling parek mbek Gusti Allah. Apa? Iku wa utawi abdu sajidun iku sujud. Pas sama sujud. Ku parek-pareke sampean karo Gusti Allah gelombange sambung ini pas sujud. Sebab iku fa'siru mongko ngakeh-ngakehno sira kabeh doa ndonga piye dalam sujud. Nek waktu sujud aja leren-leren ndonga, tapi nek gak ngimami-imami aja ya. Ngimami sujud sampai seperempat jam jerungkakno ya kapan. Nek sembahyang ijen monggo, khususnya sembahyang sunat. Waktu sujud sing suwi ndonga, ya Allah muga-muga ya Allah muga-muga sak karepe dengan bahasa Arab. Berarti fa'aksiru moko ngake-ngake no siro kabeh adua indungo via in dalam sujud. Ini sujud sing ngake indungo ojo leren-leren. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aidun halimaneh ini sak temene ingsun iku nah itu nyegah sapa ingsun Kanjeng Nabi ngendika aku ngelarang sampean kabeh an akrab ing yen maca sapa ingsun nah itu makne ngedoya kene Al-Qur'ane maca Qur'an. Rokian hale keadaan rukuk au sajidan utawa sujud. Isane gawe nuh itu ya kenek lho. Aku dilarang Gusti Allah maca Qur'an nalikane rukuk lan sujud. Kanya ngendiwa, aku ngarang sampean kabeh maca Qur'an nalikane rukuk lan sujud. Iso diwolak-walik. Aku ngandani sampean nek pas sampean rukuk sama sujud aja maca Quran. Fatihah termasuk Quran. Ya dungane rukuk, dungane sujud. Wa amar rukuk ana pontae rukuk. Fa'azimu fihi. Moko ngegungno sira kabeh. Fa'azimu moko ngegungno sira kabeh fi marang rukuk fi dalam rukuk arba'e pangeran. Ini waktu ruku, ayo ngegung dari pangeran Subhana Rabbiyal Azim wa bihamdi Subhana Rabbiyal Azimi wa amma sujud antem panalikane sujud ini pas kesamaan sujud fajtahidu fihi fajtahidu mungkin nemen-nemen nono sirokabe mungkin musat no konsentrasi dalam sujud. Wah ini waktu suci, wes joiling apa-apa kecuali nemen-nemen ndonga ring Gusti Allah. Fa innahu qominun ayustajab lakum. Fa innahu sak temene kelakuan ngono ya. Qominun niku patut pas cocok. Ayu saja apa yang terdian sembadani sapa lakung sira kabeh wis cocok nek sama gelem njaluk nalikane sujud mesti ditampa disembadani njaluk apa silakan ditata dhewe engko nek sampe sono talon-alon nek sembahyang ijen kuwi sembahyang tobat sembahyang hajat sujude ditata njaluk ring Gusti Allah apa sak karepe fa inna qominun ayu saja jam setengah songo kurang setengah jam ya wis suwe
Wis goyang-goyang, salah karek goyang-goyang. Sakjane durung leren ya. Gara-gara sampean goyang-goyang malah leren. Teh wabillahi taufik wal hidayah. Waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.